Siam. Para sedherek muslimin wal muslimat ingkang badhe nindakaken ibadah sahur, kula aturi enggal-enggal siam. Amargi sak menika sampun jam 3 langkung gangsal 11 menit. Siam. Para sedherek muslimin wal muslimat ingkang badhe nindakaken ibadah sahur, kula aturi enggal-enggal siam. Amargi sak menika sampun jam 3 langkung gangsal 11 menit. Siam.